tanding ana ki Prabangkara Jayasena menang sembah dridran. Wat Hot Oh Wat Wat What? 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 Oh, yo, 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 yo. Kowe sing jenenge Antasena yo dasar Brayata. Wah. Kene merganing patimu. Nyokong aluhur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Aturya jagat mangestungkara nuwun sewu paman patih Prabu Kesa kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadawa anak Prabu Pringgondani anakku sakloron Sasi Kirana kelawan Suryakaca meninggih cemadong dawuh Rama wis kumandhang sangka kala pratandha peperangan antaraning Indraprasta kelawan Singa Malaya kawiwitan. Dina iki wanci ingkang prayoga kanggo ngatonake dharma bekti lan pangorbanan jiwa raga ngreksa kawibawan lan kajayaning negara. Bebasan sedumuk bathuk senyari bumi kudu ditoipati. Kasunyatane kanthi sumber hasil bumi Indraprasta ingkang drebala ora mokal akeh bangsa manca sing ngincer pengin depani lan jarah rayak kanthi sewu cara ana ingkang tanpa tedeng aling-aling uga ana ingkang laku dedemitan nggunakake sar karti sampeka ngrusak morale bangsa mecah marang kerukunane para kawula kanthi cara reka daya nyusupake budaya manca ingkang ora trep kelawan adat lan kapribadene wong Indraprasta lan murhanana ripalungguhan iki Paman Arjuna aku ditetepake dadi senopati Megantara utawa senopati Akasa iki mujudake pakurmatan agung lan tanggung jawab sing ora enteng. Mula aku kudu wanita jiwa raga nganti tetesing getih ingkang pungkasan kanggo ngreksa yuwanane bumi pertiwi. Oh, angger anak Prabu Gatotkaca
menika mujudaken pakurmatan agung saking negari Indraprasta tumrap negari Pringgondani. Sedaya prajurit dirgantara Pringgondani sampun aprasetya lila kurban menapa kemawon kangge njagi kawibawan Indraprasta saking ancamane mengsah. Mila sampunipun Singamalaya lan Indraprasta anetepaken peperangan, kula milah para putra-putra jengandika Hangger Sasi Kirana Surya Kaca milah para senopati Pringgondani sampun angkrantam siasat ingkang permati kangge nyerang Singamalaya. Sakwanci-wanci nampi perintah anggedak mengsah saking dirgantara sampun siaga lan ugi sampun ametang tuna lan bebatinipun anak Prabu. Inggih paman Prabu Kesa kula ngaturaken panuwun awit iga pratikel lan kesaganipun. Tripalungguhan samangke senopati Pringgondani siaga ngadepi bebaya sedaya sampun kaetang kanthi genep katliti kanthi permati supados sembada ungguling yudha. Paprangan ing akasa kuwawi ngayomi prajurit Indraprasta ingkang mapan wonten samudra lan daratan. Mengko kula Sasi Kirana wonten dawuh Kanjeng Rama pun Rama mundhut wawasan bab tata rakiting gelar baris sakjroning anyerang saka dirgantara ingkang bakal ditindakake kepiye nggih. Inggih Kanjeng Rama aturuning bilih tata rakiting paperangan pinirang dados kalih. Sepisan para prajurit angambah gegana naliti kanthi permati ing wewengkon Indraprasta angreksa kasantosanipun menawi sakwanci-wanci mengsah nyerang Indraprasta sembada ngawekani lan ngrampungi. Dene saklajengipun naliti lan angindik ing gegana laladane mengsah kanthi migatosaken swasana lan kahanan papane mengsah supados saged nemtokaken anggenipun angadepi prajurit saking gegana ing papane mengsah ingkang permati. Kanthi angertosi kahanane mengsah menika dados paugeran anggenipun nemtokaken siasat anyerang. Saksampunipun sedaya pawartos saking telik sandi dipun kempalaken tata rakiting paperangan ingkang angka kalih lajeng dipun tindakaken ingkang angka loro kepiye nenggih kanthi angetang lan animbang kasantosan lan piranti perang ingkang dipun dardeni dening Pringgondani. Kula ngrancang anyerang mengsah ing daratan lan akasa kanthi cara silih gumanti ingkang sepisan prajurit ingkang dipun pangarsani Kanjeng Rama Gatotkaca anglebur papane mengsah ingkang anggadhahi bobot lan permati. Kanthi pangajab kahanane mengsah dados ringkih karana pirantine paperangan sampun lebur. Dene saklajengipun gentos prajurit Pringgondani ingkang mapan wonten ing gegana nyirnakaken prajurit mengsah ingkang mapan wonten ing dirgantara samudra lan daratan. Kanthi cara menika ing pangajab sembada antuk kamenangan ing akasa supados saged ngayomi lampahipun prajurit samudra lan daratan ingkang dipun pandhegani dening Paman Antasena lan Wantaraja ingkang tumuju wonten ing Pulo Giling Wesi. Putraning sun digawe kuwasanti pisah lan jenenge Engwang. Ya putraku nggih pun rama banget sarujuk marang rantaman ingkang do aturake. Banjur siasat iki kapan bakal ditindakake? Bab menika sampun karembak kalian Yayi Jayasena atmajanipun Paman Antasena bilih sedaya lan kapetang sedasa dinten saderengipun toya samudra pasang ing Pulo Giling Wesi. Serangan menika kedah sampun dipun tindakaken
ing pamrih lampahing prajurit ing seganten dumugi ing gisi ing giling wesi salebeting toya pasang kanthi mekaten lampahing prajurit ingkang dipun pangarsani Paman Antasena saged dumugi ing gisi ing pulo giling wesi kanthi lulus raharja lan sembodo ngumasani giling wesi miwah ngayomi prajurit andhanipun Wa Antarja ingkang ngantos tumuju ing papane mengsak mekaten gelar rakiting perang ing badhe kula tindakaken Kanjeng Rama bagus ndak tampa kang dadi atur dina iki mara gage siagakna kabeh kekuatan ing Dirgantara saperlu sawega nindakake paprangan aja lena kudu tetep prayitna lan siaga bab iki bakal diaturake marang Sang Senopati Agung Paman Madukara Paman Arjuna perkata ingkang waca layu sepet dudu karepe dhewe patrape kaya burak moko tumebu ana ing gedhong pusaka Indraprastha aja nganti mati tanpa aran sapa jeneng lan saka ngendi walah dalah bloko suta blak utang terus terang aku adya bala saka Singa Malaya jenengku Temenggung Rengkah Bumi apa sing do ajak dene Cidra ing Ubaya
tumindak murang tata mlebu ning gedhong pusaka. Bloko wae aku bakal nyidra marang pusaka-pusaka yang mapan ana ning gedhong pusaka negara Indraprasta. Ya kanthi cara kuwi kangge ringkihe para Pandhawa kabeh para prajurite. Iki Setyaki sing weruh kahanan murang tata sing mbok tindakake. Kula Kang Mangkodayu minggat aja ninggal tata kramane wong perang. Ora idep mumpung ketemu karo kowe buktekke sapa sing lundung sirahe. Imbul dasmu takon dosa. Musakan runing dewa mati kokong lan padangipun.
sopo? Kakak Maleo. Wani tidak aku. Nyawa wah lampat brutal jangan mati tidak aku.
rambut jaji tur kempong pira jambulanen wong tuwa iki sapa takon karo aku iki sing jenenge Komandan Sasrinto Sriyadi Yapure rambut jaji ayo perang karo aku perang ya perang konekke gamelane wis muruk kalau tabuhe perangi tanpa gamelan bae iso kangge midi dasmu ora ben ngerti lho Pak Komandan wis sregepe kaya ngono sabutane apike kaya ngono lho lah awake dhewe iki kudu bangga ing ngatasé Komandan Stupa Parandene wayangane hebat sangat luar biasa Pak Urip Widodo Matur nuwun kuwi wayang apa kuwi ora wayang kuwi sing ngragati wayang ya kuwi ayo perang ayo hop hop rubuh oke manut ta ya ha oh hat wah oh kowe kompak karo sing beduk kuwi kawan Lampung Timur amas lihat kowe modiar kowe nyandak oke ongkeke hut ha ha hut kowe ho ha lo ha he hat yo at yo kowe ho ha lo at yo at bang oke kowe nah kae premane ngemplak metu ae hilang nyawamu huk huk ha huk iya huk hoat iya haat modar kowe modar kowe modar aku aduh yuk huk huk ha huk akut wah huk ya yo bedel dasmu kowe musuh aku kok dijarak ngene yang kene dak karo lentane iki dolan bedil kaya ngono iki ora sembarangan kaya ngene mergo kabeh mau ya kowe leboke kantong iya pun Pak Urip ngoten mawon angin hamidet milih
Ujang Wadya Bala Singa Malaya ingkang nyusup ing gedhong pusaka Ngamarta. Ujang umang paing wektu lumerekke dina wis jangkep gangsal dinten. Wis purna para senopati Ngendraprasta angrantam lan rakit gelaring yudha. Mangkono sang senopati agung Dyanarjuna Gyamiji senopati ketiga nenggih senopati Megantara senopati Samudra miwah senopati Pratala hanenggih ingkang putra Gatotkaca Antasena miwah Raden Antarja. Mangkono Gya rinaketake kawijil kang pangandika nenggih panengah Pandhawa Dyan Herjuna. Rinjeng mayakan ing rat mengkoto kuluk putra-putraku Senopati Megantara Senopati Baruna apa dene Senopati Pratala. Dina iki wis wancine kabeh manunggalake siasat paprangan ing dirgantara samudra lan daratan kanggo ngrubuhake beteng kekuwatane Singa Malaya. Inggih sedika ngestakaken dawuh paman. Aku kepengin ngerteni kepiyeran tamane perang saka dirgantara luwih dhisik. Merga Senopati Akasa kudu bisa unggul kanggo gancarake serangan saka samudra lan daratan. Putraku Gatotkaca maragake matura. Kalilan matur paman. Kula sampun angrancang siasat paprangan kanthi dasar pawartos saking trik sandi ingkang sampun kula rakit lan amilih papan ingkang permati kangge nglumpuhake punjering kekiyataning mengsah. Dene ing pambukaning lampah kula analiti serta anyebar telik sandi ingkang mandhap saking dirgantara ing wanci dalu tumurun ing wewengkon Giling Wesi. Amilih papan ingkang permati sampun ngantos kadengan dening mengsah. Lajeng ingkang wigati angertosi papan ingkang dados panjering kasantosaning mengsah lan netepaken wanci-wanci lenaning mengsah sarta ngupadi papaning pusaka kangge anrenggalangi serangan saking angkasa. Sasampun menika lajeng anyerang papan-papan ingkang permati nenggih pesanggrahan tetungguling Senopati logistik gedhong pusaka papan kanggo anyimpen lenga miwah papan sanesipun kangge ngringkiaken kegiyataning prajurit Singa Malaya. Saklajengipun ingkang mapan ing angkasa nglebur pusaka ingkang bebayani saking prajurit mengsah ing samudra ingkang kangge anyerang ing angkasa. Nglebur pirantining mengsah ingkang saged ngrawuhi menapa kemawon ingkang dipun tindakaken prajurit Indraprasta. Nglebur meriem lan tumpakaken kangge sarana mabur ingkang mapan ing daratan. Kanthi kemenangan ing dirgantara kula saged angayomi prajurit ing samudra
lan daratan ingkang dipun pandheganing dening Yayi Antasena lan Kakang Mas Antarja. Dene sak sampunipun kula saged unggul ing angkasa. Prajurit dirgantara mandhap lan nguwasani benteng kekiyataning prajurit angkasa ing Singamalaya ingkang mapan ing Giling Wesi. Becik kang dadi wawasamu Kulub Gatotkaca. Banjur gagasamu kuwi besok kapan bakal nduk tindakake nggih. Miturut katerangan saking ahli nujum samudra saking Yayi Antasena, kawontenan ing samudra wewengkon Giling Wesi kanthi animbang tebihing tumuju ing pulo Giling Wesi. Kula badhe ngrancang gangsal dinten ing ngajeng Surya kaping 12, Candra kaping 11, kula amiwiti anyerang mengsah. Iya Kulub, aturmu banget andadekake bombong ing rasaku. Mengko to nggih Antasena. Ya Paman, kepiye mungguh panemumu apa wis jumbuh lawan rancangan peperangan ing samudra lan daratan? Prajurit wanggone bakal nguwasani gisik segara ing Giling Wesi minangka wahana prajurit andhane Kadang Mantaraja tumuju ing daratan Giling Wesi. yen saka petungku apa kang wis dirantam dening Kakang Gatotkaca wis becik. Karana prajuritku bakal makarti luwih dhisik Paman. Kanthi pangajap ing Surya kaping 15, Candra kaping 11, prajuritku wis tumeka ana ing Mandala Yuda lan siaga ngadepi peperangan ing segara nyerang prajurit Samudra Singamalaya. Uga prajurit dirgantara Singamalaya kang liwati sak dhuwure kapal-kapalku sing arep nyerang Indraprastha Paman. Utawa ingkang nitiprisa wilayah Giling Wesi. Nadyan mangkono, aku tetep nyuwun supaya prajurite Kakang Gatut ngayomi prajuritku ingkang tumuju ing pulo Giling Wesi. Ngawekani yen prajurit Samudra Giling Wesi angel kalahe, malah kepara ngancem keselamatane prajuritku. Mula prajurit Kakang Gatotkaca kudu tansah membantu nglebur mungsuh saking angkasa mekaten Paman. Yayi Antasena, kowe ora perlu sumelang. Gatotkaca tansah siaga ngayomi prajurit samudra lan daratan. Sabanjure Kulub Antaraja pungkasaning perang iki jeneng sira kudu bisa angwasani daratan Giling Wesi lan nelukake kekuatan Singamalaya. Inggih Paman, kula ingkang kajibah dados Senopati Bantawa badhe ngaturaken wosing rantaman peperangan. Saksampunipun Yayi Antasena nguwasani gisiking samudra, prajurit kula mandhap saking prau kanthi ambeta pirantining paprangan. Lan menawi kula sadaya wadyabala sampun siga ing teping samudra, kula nyuwun Yayi Antasena ngayomi lampah kula tumuju ing pucuk Sancaka lan anglebur papaning mungsuh ingkang sampun karantam. Saksampunipun menika kula badhe ngayomi prajurit ingkang mandhap saking angkasa tumurun ing ereng-erengi pucuk Sancaka lan benteng kekiyataning mengsah ing Giling Wesi Paman. Lajeng sesarengan angrarkit gelar Garuda Nglayang hanjebol benteng kekiyataning mengsah. Menawi para senopati Singamala sampun manjing palagan, gelar baris dipun ewahi dados Cakrabiha. Lan saksampuning para senopati Singamala mapan ing tengahing gelar Cakrabiha enggal dipun ranjap kanthi gaman saking keblat papat. Mekaten rantaman perang ingkang badhe kula tindakaken Paman.
caritane satriya inuwe kang mardi mring kautaman tanpa gak mring pangestine ya kulo sakusi aku nyurasa aturmu kabeh perantaman gelar rakiting paperangan wis becik mawa petung ingkang gelep ndak pundhut sliramu kabeh tansah sambung rasa anggone nemtokake siasat lan tansah liru pakabaran bab kang wigati lan permati sarta ana bab sing kudu ndok ngerteni kang nemtokake kemenangan ing samudra lan daratan kuwi gumantung kasembadane Gatotkaca anggene nyerang saka Dirgantara lan upamane mungsuh luwih santosa sarta Gatotkaca gagal anggone nyerang mungsuh prajurit samudra lan daratan kudu murungake utawa mbatalake anggone makarti lan siaga ana sak njabane tapawates ngenteni pulihe kekuatan prajurit Dirgantara sawega nyerang mungsuh maneh ngestuake dawawan mula antarane para senopati becik Gatotkaca Antasena lan Antareja kudu tansah nunggal tekad sawiji daya dinayan anggone nindakake jejibahan ing pamrih supaya prajurit samudra lan daratan pikantuk pengayoman saka prajurit Dirgantara satemah lulus raharja anggone makarti tumuju mring sasarane mungsuh lan kaya wis purna kang rinumpaka muga-muga kanthi tekad ingkang suci bisa mbabar basuki para sangarep wis mulira amanten kawanyo gendres mamaning ngeti kamangyan kangge semono semua pemutran Wadha kaya mangkono lumampahing hari wis ndungkap gangsal dinten ngaglah balik ning kewuh nenggih Sirawati Megantara ya sang Gatotkaca ya cancut taliondo mesat ing angkasa suwi-suwi himno himandaka
Sampai
Segiri sing ngedap-ngedapi trajange para senopati ngakoso ingkang den pandhegani dening Sang Gatotkaca ya komandan urip pidada. Mangkono sigra ngatonake pengirameran rudal balistik cacahe wan metu saka anggarane Haji Narantaka. Ya bolo Singa Malaya mundur ayo mundur. Dieng lunga pasar dieng tukakna ayo utang ora ciut aja pangling iki rajaning Siluman Dasar Samudra kowe naga taksaka lah dalah inggih Sang Srawati Yumangwara kasinggihan dawuh paduka banjurana wigati apa kowe nemoni aku atur linga bilih kula nandur raos pangigit-igit kaliyan Antasena karana mejahi anak kula nalika dumados paprangan ing dasar samudra awit rebutan wilayah. Pramila saking niku gandeng kula mireng pawartos bilih Singa Malaya nembe paprangan kaliyan Indraprasta mila mugi dipun paringaken kula bantu Singa Malaya. Kula badhe ngringake wadya bala dasar samudra lebur Antasena sak wadya balanipun. Kula atur pramrayogi supados ngandika Raden Hyangwara enggal nguasani gesing segara Indraprasta
kanthi cara mekaten prajurit darat Singomalaya enggal saged anggempur benteng kekiyatanipun sak. Dalah becik kang dadi gagasanmu Nagataksoka banget panarimaku prajurit kabeh kajibah nyebar wabah penyakit kudu enggal darat ana gisi ing segara Indraprasta dene prajurit Samudra Singomalaya ngincer sasaran prajurit Angkasa Indraprasta dene Dahana Yaksa samaptakna piranti perang lan obat-obatan kanggo wektu sing dawa aja nganti ngujiwani merga bab sing bagu iku inggih nika ngestuaken dawuh Kanjeng Raden menawi kalilan kula nyuwun pamit badhe nyagake para wadyabala saking Nagataksoka aku banget ngaturake panuwun awit panyeng kulungmu Nagataksoka sugeng pepanggihan ana ing palagan lan kabeh wae Srepati Singomalaya mara enggal siaga nanata lar baris. Jayasena Abang maranteng becik besok mendemo baris baris kang prayitna Iwa saranta wenging Ndarawati ana dawuhmu apa Pak Bapak Antasena geni peperangan wis murub makantar-kantar wakamu Gatotkaca wis kasembadan anggempur kekuatan ingkang permati lan ngundurake prajurit saka Singomalaya. Dina iki wis wancine prajurit segara Nindra kang wis rinancang kanthi mateng. Mula kudu enggal tumuju marang Mandala Yudha ing lautan. Siapa? Aku wis ngerti yen kekuatane prajurit Samudra Singomalaya kuwi santosa nanging prajurit Samudra Indraprasta ora kena sinangga gampang. Bagus yen pancen kaya mangkono. Aja ndok wene wektu tumrap wadya Singomalaya anggene mbangun kekuatan akasa meneh. Mara gage siagakna prajurit pusaka lan kabeh piranti perang. Saliring tamba aja nganti keri kanggo njaga kekuatane prajurit sakjroning peperangan. Ya Pak, dawuhmu bakal ndak tindakake aku njaluk pamit, Pak.
Sanding ngono ki Prabangkara Jayasena menak sembahi dridran. Wat. Hot. Oh. Wat. Wat. Hot. What? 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 Kowe sing jenenge Antasena yo dasar Brayata. Wah. Kene merganing patimu. Mati aku dewa dikroyok wadya bala singa malaya semene akeh. Ayo melek. Kakang Gatotkaca aku tulungono Kang Gatut. Iya Dimas Antasena. Kakang Sakti Aniwaca.
kasih Kakang Gatot tanpa pitulungan saka prajurit Dirgantara mbok menawa wis almarhum aku mau. Matur nuwun Kakang Gatot. Ayo Wadyabala kabeh darat ana bulung giling wesi. Yo yo.